nyupeh wong nom-nom e kok ya terus rikate ora jamat. Mengge-mengge kula. Mengge-mengge yo. Ya ngenteni jenengan ki yo gegladen sik ngono lho. Nanti mengge-mengge ning ngono. Ya, ora apa-apa ya kuwi pancen ya. Kudu diuri-uri gegladen joget kaya ngono mau yo. Piye-piye? Ade sing goblok to? Piye? Pak Denggolo iki arep kagungan kersa apa to jane? Kok sajak arep blonjo maneka warna akeh meni arep ngopo? Oh, kuwi. Bapak kuwi ra arep panen. Ya to? Sawah ki dolo makae lho. Nekake tonggo panen ya? Oh, iya. Nekake tonggo teparo, gotong royong padha sambat. Makan-makan. Ya kaya awake dhewe dikon blonjo, mengko dienggo nyuguh sing do sambatan. Oh iya lho, Di. Sesuk aku tak melu sambatan ngeneni pari nganggo ani-ani ngono kae ya ya. Aku nganu Bayu, aku tak ngewangi Mbok Denggolo masak wae. Lah ngopo aku yen panas-panas ngono kuwi lho ya kemayumu ya. Kemayu. Lah mengko lek aku panas-panas aku dadi mundak ireng piye coba? Alah desa kok ya wegah panas kowe kok ya wedi lho. Ayo yo jeblok kok ora ngerti wae to. Nek nganti iki lho si menur ireng kulite kok kadar sono kayak pegah karo dek. Oh, sebenernya ngomong. Ngomong yuk, ngomong yuk. Aku kok sampean ngomong. Siru-siru. Dar sono. Kok doi ngomongnya malah HP lho. Ah, iya, iya. Lah, wedi lah seneng kang dar sono. Iya, iya toh. Eh, lah. Ngapain kan? Kue-kue ngopo kak neng kono. Lah, yang depipis ngomong. Gak ngomong kan? Golek jangkrik. Golek jangkrik kok ono kene to? Nek jangkrik apa gedene semene iki? Rene. Kok malah dituntut ngono ki to, Yu? Lah apa rek sing aku iki adikku dhewe kok piye to kowe kuwi? Golek jangkrik kok ono. Ayo ngopo ayo. Anggo menawa ono playon-playon ke pasar manuk. Ayo ngopo ayo. Katane yo. Kang gento infinisi. Sikui iki mau. Oh, ya. Pakan sing penting. Sak. Golek pakan manuk. Ora to kowe kuwi kok ya nyubriani ngono lho. Kok nyubriani piye to? Golek jangkrik payah-payah mene. Alah, golek jangkrik kuwi ra ya ning sana. Alesan kang alesan. Alah, piye? Neng apa? Aku jajane. Sik, Kang. Eh yuk gandeng arep jagongan kayaknya serius. Ada di sini pasar. Oh, oh, selawan yo yuk. Selawan. Kak di sini. Kok gak isin? Yo wes. Oh. Arep budal. Ngerti. Orang gak ngerti. Oh arep budal yang pasar sih. Gak belanja sih. Enggak yuk. Dicukup-cukup nih ya. Tak ewangi orang. Wih. Alasan ini baik, kan gedung ini kayaknya baik. Rasa gole-gole alasan sok-sok peduli. Lo peduli apa? Aku harus bisa ya, yuk. Iya. Hati-hati ya. Hati-hati ya, Di. Eh, sekono. Kang. Lonjo, kono. Apa? Entek-entek no, Ramo. Entek-entek ya, Rano Pangan. Entek-entek ya. Kodoh, klasik-klasik. Iya, kok tak susah ya, Di ya. Eneng apa to Gendong? Ya pancen teka kurene iki arep ketemu karo Yu Warsiah. Kok katingaran arek ketemu ki arep ana perlu apa? Ya ana perlu sing wigati. Lah nek perlu sing wigati kuwi ra ya iso nang omah to, tengah dalan kaya ngene lho aku selak ning pasar lho iki. Jagongan karo ngadeg ki ora penak. Mbok karo ning gowae to. Ya ning cek sakit lho ya. Ya. Engko perkara arep blonjo ning pasar, engko tak ewangi. Eh. Ya ora wangun wong bocah lanang kok melu ning pasar. Wong bot-bote arep ngewangi mbakyune, mosok ora oleh. Iki rak wis sepi, wis padha budal kanca-kancaku adik-adikku kae mau. Heeh. Wis arep ngomong apa? Ana perlu apa? Yo, pancen ono perlu babakan aku karo Mbak Yu kuwi lho. Kowe kuwi lho. Piye to? Kepiye? Wong dijenjangi mbok yo sik kepenak to. Yo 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 yo. Wong kok nyedak-nyedak nganti. Yo, wis aku tak tancep tenan aku. Alah, lah. Ngene. Piye? Arep ngomong apa
to? Oh, aku tak cerita sih ya. Ora suwe-suwe lho iki? Iya, iya. Wiwit cilik. Heeh. Karo aku ya digedhekke bareng. Iya. Karo Pak Dinggolo, karo bapakku Ki Suro Bangsat. Bapakku Ki Suro Menggolo, bapakmu Ki Suro Bangsat. Iya. Bapakku Ki Suro Bangsat. Lah. Kelingan ora yo, duk nalika semono awake dhewe sing cilik kuwi dolan ning kali. Oh iya, kelingan aku. Adus bareng kae lho. Iya, adus bareng senenge ora sama udan-udan. Mbak Yu, Warsiah kuwi keplese. Oh, ya, kelingan ora? Kelingan. Terus tak tulungi. Mbok tulungi, mbok ranggeh ngono ta tanganku kae? Heeh. Dadi ora keli to. Iya, wis pisan. Kapindho wis rada gedhe. Umur-umur ora kleru 15 taun. Ngono to? Iya. Munggah gunung. Munggah gunung, Mbak Yu arep keplese ning jurang. Mbok tak tulungi. Heeh, iya bener, Gendro. Ngono to? Iyo kaya aku wedi banget lho kae. Iya, nganti tak tulungi. Wah, abot banget. Bobote Mbak Yu kuwi. Iya yen ora ana kowe ora mbok tulungi aku kae wis sembuh dadine lho ya. Lah. Kuwi mau. Aku ra kerep pitulungan karo Mbak Yu. Tegese Mbak Yu kuwi tak gatekke. Oh, lah ya wis sak lumrahe jenenge sedulur. Nadyan ya ora sedulur. Mong bapak ayo dhewe kuwi tunggal guru. Ayo. Ya wis sak lumrahe to tetulung. Ayo mula kuwi. Mosok kahanan-kahanan kaya ngono kuwi ora ana ora ketang titik. Ana rasa kelawan aku to, Mbak Yu. Sik to. Lho, aku kuwi yo ana rasa lho, Dik. Ana rasa? Iya. Aku kuwi rosoi, babakan rosoi, kudu waspada. Ning yo dadi bungah aku. Rasa piye iki mau, Mbak Yu? Aku kuwi duwe rasa welas. Rasa welas? Rasa welas kuwi mesti gathukane karo asih, ya to. Rasa welas asih entek-entekane iku ora. Aku kuwi mesti welas asih terus ngene lho aku kuwi duwe rasa welas kowe kuwi seprana seprene awakmu kok kuru ora lemu-lemu ngono lho apa ora doyan mangan apa piye wis luput iki Nadyanto kuru ya to Nadyanto kuru nanging sak perangan kuwi ana sing gedhe kosek ta ora kurang ajar lho kowe lho Genthok ora tegese iki ana sing gedhe kuwi mau lho. Kowe karepmu apa? Gedhe tekadku kepengin sesambungan tresno kalawan Mbak Yu Warsiah yo cempluk. Eh, kosek to. Kowe lho caturanmu kuwi ora munggah tumrap aku yo. Ora munggah piye to? Tak kandhani yo Genthok sepisan. Yen upama apa kuwi jenenge uluring pas seduluran. Aku kuwi pernah tuwa. Ya to? Terus kapindho. Bapakmu, bapakku kuwi senadyan to dudu sedulur kandung, tunggal guru, ya to? Ane supeketeng pas seduluran kuwi kaporo luwih lho. Lah ya mula kuwi iki banjur diraketake yen to aku bisa sesandingan karo Mbak Yu Warsiah. Kuwi bakal raket pas durane ngono lho. Lumrahe wong bebojoan kuwi. Rak keluargamu karo keluargaku ben rukun. Yo. Pas sedulurane ben saya kental ya to? Ing mongko lah engko yen aku karo kowe dredah sithik ana bentaking sithik. Kowe pas sedulurane kisru lho. Iso dadi mungsuh. Aja mikir sing elek-elek to. Yo, mikir iya kuwi sing becik. Sok umbene nek awake dhewe dadi bojo, anake gembrak. Akeh lah, akeh. Aku kok nek caturan ora kurang ajar ngono lho. Sora. Kok yo
raketan iki incipono maduning asmara saka jroning atiku. Mah ya Genta, ngerti kat kadangmu kuwi judek yen kowe kuwi terus nekat kaya ngono. Aku ora mawas tuwono mok. Wong tresno kuwi wuta. Ora mawas endek during derajat, ora mawas tuwono, ora mawas prawan rondo. Eh? Bakune aku lanang, kowe wedok. Piye to kowe kok ora iso dikandani to Genta, Mbok? Wis to. Aja kaya ngono to, aja mbok bacotake kekarepanmu kuwi. Aduh, cemplok. Wah, kok malah ngopo to? Iki ki aku selak ning pasar ya, Genta. Aja tansah gawe bingung. Lah sing gawe bingung ya kowe kuwi dhewe kok nyalahne aku lho. Age tambah nono. Ora lara kok kok nambani to, Genta, Genta. Kang dadi ruweting. Ati. Sing gawe ruwet atimu ki ya kowe dhewe. Amung sira kang bisa gugah asmara. Wes cukup aku mah ngladeni karepmu kuwi. Ayune kumpul undung. Ora neko-neko lho. Hei. Eh, ora neko-neko lho, kok ora sampe kok. Lho ah. Ah. Kowe aja nekat ngono ya Genta. Yen si lawang tetap lengkung lengkung. Ah, Genta, cepat! Ah, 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 gila! Ah, caca. Ayo, Genta, ayo. Gila, aku mau ngajar kau, kita sampai. Ah, bocah kau yang nekat tenan lo kowe kuwi. Sampluk wae wadon iki sing ditresnani iki ora lara kok. Enak. Sasolae gandes luwes merati. Genta, aja gilane kaya ngono ta? Ngobrol kok aku ya jadi kebelet kok. Wah, syukur. Jak playon tak entahe malah dintuti. Nek ra apa-apa, krasa wangi kok. Bocah kok sembrono. Oh, wah, terus tersane ki entutnya tetep wangi kok. Aku ki Mbak Yumo ya, di adikku sing bagus dhewe. Cempluk Warsiah, wong ayu. Sun pondong sun lelo lelo. Piye iki aku kudune iso blonjo ning pasar malah ketemu bedhes elek iki lho. Kok bedhes elek? Mangsane iki aku kuwi bagus dhewe. Ana sing pegat ngono. Kowe kuwi bagus nek kelakuanmu kaya ngono dadi kok kaya bedhes saiki. Wes to yo. Yo cempluk. Tak ajari sepisan meneh. Aku kepengin banget nyutake rasa karo kowe. Mah, koyake wis. Mah, apa sing dadi penjalukmu tak turuti? Mah, timbang aku ngladeni kowe luwih becik aku mati. Minggat kok ngene. Thank you.
kaya ngono lho. Nyuwun pangapunten, Den Mas. Kowe kuwi sapa? Kok nganti mlayu-mlayu sifat kuping playumu. Kaya diocak dening satu galak. Inggih, kula cempluk Warsiah. Cempluk Warsiah. Anakipun Ki Sura Menggala. Ki sana cempluk Warsiah. Tujule playuku banter. Kentok kurang ajar. Kosik to janjane kok nganti kuwi playon ning tengah ngalas ki ono apa? Inggih wonten. Apa dioyak macan? Ah, mboten. Apa dioyak singa? Mboten. Menika kala wau kula dioyak-oyak kancara wang kula. Kula badhe pun pek bojo ngaten lho ki sanak. Nggih. Oh. Dipek bojo? Inggih. Gelem to kowe? Ah, mboten, kula mboten tresna kok. Mbok yo gelem wae kok ndadak nganggo playon bareng to? Lho panjenengan kuwi kok terus maksa wong kula mboten tresna wong menika tasih kadang kula piyambak kok. Apa kowe wis ndek pacangan ngono apa piye? Dioyak-oyak wong bareng banjur ora gelem. Inggih mboten, kula dereng kula tasih lamban kok Den Mas. Tenane. Inggih. Ing ngatasé wong kaya ngono kok durung ndek pacangan kuwi aku ora percaya. Saestu wong kula menika nyatanipun dereng wonten ingkang anu nglirik ngoten menika ditepungake wae. Oh. Aku Subroto. Oh, inggih. Putra ing Kadipaten Trenggalek. Oh, panjenengan. Nyuwun pangapunten, Den Mas. Den Surapopo. Mas Subroto, inggih. Kosik to. Yen mau tak gatek kowe kondo dioyak-oyak dening wong lanang kondo yen ora tresno. Tenan kuwi. Saestu kok jebul kowe durung duwe pacangan. Kuwi yo tenan. Dereng saestu. Anu kula. Kula nyen pengayoman Den Mas. Ya wis. Warsia. Kowe aku sing bakal cukup pengayoman kelawan kowe. Yen nganti bocah teko mapan ning mburiku mesti bakal slamet. Matur nuwun. Iki sa bagus malah kadhak pangarepanku iki sapa iki? Ditepungake wae. Aku Subroto. Kowe sapa? Subroto? Aku Gendro. Gendro. Anake Ki Sura Bangsat saka Gunung Pegat. Oh, bapakmu jenenge Sura Bangsat. Bener. Jenengmu dhewe Gendro. Gendro. Apa kowe sing ngoyak-oyak si wanita iki mau? Sopo? Wanita sopo? Jenenge Warsiah. Loh, kok kowe iso ngerti? Lah mau ketemu kelawan aku kok. Lah, saiki neng di cemplok Warsiah kuwi mau neng di kuwi calon bojoku lho kuwi. Calon bojomu? Calon bojoku. Sopo sing kondo? Aku. Yen calon bojomu rasah ndadak dioyak-oyak mesti gelem wis mapan kon. Nyatane si Warsiah nganti melayu sifat kuping ngono kok kowe kandha calon bojomu kuwi kepiye? Kuwi kena tak ibaratake pitik babon kae lho. Pitik babon. Babon kae dioyak-oyak jago, ya to. Ngetan ngulon, ngalor ngidul, playon, tentane diclingkriki jago yang punya kukruk meneng. Wese, kowe iki menungso apa pitik jago? Kowe menungso apa pitik? Lah aku lak wis kandha kena tak ibaratake. Lho nek menungso jeneng aku cetha menungso. Lah yen kowe mangsa dadi menungso, aja niru salah tingkae satu kewan. Jalanan kuwi dudu terpane manungso ya manungso. Kewan yo kewan duwe cara dhewe-dhewe. Yen kowe nibake rasa tresna marang wanita, mestine kudu tresna padha tresnane. Yen kewan yo sak karepe ngono. Tresna kuwi mau jalan saka kulino, kuwi wis cilik nganti gedhe, aku pengen banget ngayomi karo cempluk Warsiah kok. Kowe nek ora ngerti perkarane, minggir wae. Engko dhisik kowe kandha yen to wiwit cilik nganti gedhe wis rawung kelawan cempluk Warsiah. Tresna apa ora? Tresna. Nyatane ora
ateges tresno jalaran saka kulino kuwi ora trep, ora kanggo antarane kowe lan Warsia. Alah, titik boko titik ra yo gelem. Ora. Saiki aku sik bakal dicekak adil. Malah keporo yen to kowe wani-wani ganggu gawe malang wanita kae mau, aku sing bakal dadi palang. Oh ngono. Aku ngerti kok. Dirkuse Broto ki lak wong Kadipaten Trenggalek to. Aja cupeh kowe ngedelake panguasamu kowe. Ora mergo saka kuwi, malah tiwas kebenaran. Rehning aku kuwi dadi punggawaning praja, ana wong sing tuminta iku aku sing bakal njecekake adil. Oh, katotake dosamu kowe. Ayo, sak gendhingmu tak ladeni.